Moga-moga sami sing ngaji ki langgar musala nek dadi akeh sing jamang ngakal Allahumma. Amin. Sing ngadang aja kaki-kaki sing ngadang sing nom suarane bagus. Amin. Ya Allah sana. Sing adan sampean yo main banget yakinnya udah dadi kepengin mangkat. Jamangan jadi indah, sing ora kenal jadi sing kesepadu jadi rukun. Mereka tau padu karena bapaknya bu. Marine jamanga wong wadon nek madoni wong lanang, wong wadon nek madoni wong lanang biasane kurang dong. Kae ngaku. Wong wadon orang kana orang kene pada bae, wong wadon pengerane duit ngabine jari. Wong wadon duwite akeh sandangane main dibonceng yen luwes, manak pisan diperakna, duit ora dicekelne sandangan ra ditukok kok dibonceng ya kaya pusri. Nek kating serem brek anak rebes kotane sengkleh. Balak pisan. Madang yang ana ora madang yang ana. Bayane ben ngeblok ditetak maning. Aning bocah rong mangan. Wong wadon ora galak biasane sing lanang gering. Oh. Nekes madu dicek jamang apa? Ayo jamangan bokek. Ayo jamangan bokek. Wadon iki kok jamang. Urung jamang siki. Loh, asih kuwi cecek. Urung siki. Aduh. Wong wadon nek nangis lebih bisa ngomong aku ben gumun yakin. Nyurung jamaah ngasih luhut yang kok ngasar. Ya ampuh. Ayo ngasar jamaah ambo kae. Engko bae. Engko piye? Engko bae. Mereka nek ngomong ben telepon nang. Rong siki. Rong. Rong siki. Ada. Ngomong rumane terus. Nyurung siki yang kok maghrib. Ya ampuh. Ngarep nang maghrib takon ngidong wong iki sing ngaji. Ngaji. Nang ora. Mandan. Wong sing ngaji wong ndi? Bumen. Wong ndi? Ah, Bumen. Nerang apa? Sama jamang. Iya, lu jamang ah. Iya lah. Iki lu jamang ah, kasih mandan lesu. Tapi yo ora ana wong salat lesu. Imame maghrib meneh suarane. Suratul ladina an'amta alaihi wairil maghdubi alaihi waladdallin. Amin. Yakin memimpin ini, karena kita mau sholat lesu. Amin. Ternyata mau sholatnya jadi rukun. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nyong jaduk ngapurin, nyong sing salam bokeh. Macam-macam. Salaman. Iya. Diambung. Kor mabutun. Ini jabangan jadi rukun. Hei, prokonco aja lani. Kami tane landrat siro ana ing ngarsa pangerane mung perkara salat lima labang-labing bakal beca lamun salat siro ngawur bakal nemu ing ciloko kawitane landrat sira ing akhirat ora liya mung perkara salat lima lamun nabi bakal beca bareng salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah lamun sholat siro bakal nemu ing ciloko sebab rikala ing dunya ngremehake babe agama bareng sholatullah.
Kanjeng Nabi ni Isra Mi'raj didhawuhi salat sekat waktu, sing salat sekat lima, sing ganjarane lima diganjar kaya salat sekat waktu. Mulane perkata makani sing dihisab karo Allah besubisi dewek ya kue ngamal babeng sholat, nek sholatnya bagus ngamaliannya bagus, nek sholat telek ngamaliannya melu dati. Pak jaman rikam biar ngajarin ngarang ibunya bisa njenengan demen meruh apa nek meruh raine percaya ayu takoni dek Anu apa mas Rang? I love you. Yang berjemen yakin. Cocok, ijabakan kopil tu saya terima nikahnya halal turu bareng. Rika bong lanang ngarasi madun rani rai ne ayu barang dari bocone sing baju nang Rika balai ne dok. Rai ne ya, baju ngeng sore ya. Sikil bepaju kena gupan sadar. Padahal sing dalam raine jakatane sekonjur awak melu paju kam. Salat kaya kowe dadi wajahe ngamal, cara kowe mau salat bagus, ngamaliane salat katut melu paju kam. Bisane paju mau pake emosi ngendiko, ngakehaken salat berjam. Nek salat dhewe ganjarane kursi. Nek jamang ngapi tolik. Nek sholat dia kayak kerikil sih, nek jamaah nggak kerikil kecampur kedel, kelainnya titul kerikilnya katut melu pay, dengan senangnya menjadi kerikil, kerikil kerikil kecampur karo dele, kelainnya titul kerikilnya melu payu, dengan senangnya menjadi kerikil kecampur karo. Di payu kabeh selebah berjamaah moga-moga kiye langgar musola masjid sing wis padha digawe heeh padha petak lebu nang jerone kanthi berjamaah salate dadi payu kabeh Allahumma Allahumma amin langgar masjid musola wong wis digawe diingseni sebab besok nang akhirat kiye dadi penyelamat. Besok nang akhirat dunakan serengengene sekidan saking banget panasnya keringetnya gobyos anak si ngelangi keringetnya sebudel anak si ngelangi keringetnya sebudel anak si gulu anak si kelelep tapi wong ahli jamangan nang akhirat orang kelelep sebab apa nunggang perahu sing dadi perahu langgar masjid musolane imame dadi nakodane tukang adan dadi kenete ahli jamangan nang tengah adan arang nang pinggir arang mani pinggir banget arang banget pin brek pin brek kamu kok perahu ne bantar tolong tolong yang nabeng pin aja bantar bantar kang bokong kang moga moga sawi seda di perahu diingsa di perahu ne melebu meng tengah kabeh Allahumma Allahumma siji mang pangate wong adi jamangah baca burung ala siroti kalbarkil khatib wong adi jamangah besung nang kang akhirat mawat sirat al mustaqim cepet banget Allahumma lingkaping pindo wong adi jamangah bayong tong kita bago biyamini nampak catetan yang ngamal nganggo tangan tengen Allahumma sebab ama si nganggo kibene ama si nganggo gegere tapi wong ahli jamang mau dinampani catatan yang mal nganggo tangan tengene Allahumma sing nomor telu ahli jamang sholat berjamaah besok nang akhirat ngadabe kubur diangkat ora disiksa nang ngaring alam kubur Allahumma sing nomor papat mang pangate wong sholat berjamaah Allah paring banda sing dikasab nyambut kawen iki paringi barokah Allahumma. Tuh hadirin wal hadirat ingkang satu kinormatan hasilnya maning hasilnya hasilnya kong sholat berjamaah 1, 7, 8 tahun 4, 5 1, 7 berarti pitulah serak 1, 7 berarti pitulah serakangat 1, 7, 8 berarti donga benduk di Robi Firli warhamni wajiburni warfakni warsukni wahdini wangabini wang
Donga badut diwaca kabeh, sembahyang aja pada kesusu, sembahyang cepetan samping Allahu Akbar. Ngadeg guru jeung assalamualaikum warahmatullahi. Salam klepat blos lekap ngarit. Rohman ta salam, Allahumma lantas salam. Ya wiridan, wirid 178 tahun 45 papat karo ini baju pelai tidak sangat dan dikasih nebong sholat pintulah serakangat dong abadu dimacakan di berjambangan ya hasil insya Allah bisa ngereksa maksiat bolongan sangat. Ayo ditung bolongan sangat, kuping bolongan eh, meripat bolongan eh, irung bolongan eh, lesan bolongan eh, bila kabel mikir tidak ditung kuping bolongan eh, alim meripat golongane alim krono irung golongane alim nesan golongane alim kabeh itu dan yang mikir ngomong pira judulnya apa kabeh sing lorong ngombengi golongane saya bisa musik sadipa ngaji apa boke golongan ngaji apa golongan golongane pira iya ini ngomongnya golongane sangat dan mau nang podo ditung bener pitu sing lorong ya ayo golek. Jadi hasil lepong sholat berjamaah bisa ngerso maksiat golongan sangat sing pitu nang dhuwur sing loro nang sing sapa wonge kepengin selamat dunia akhirat jaganan maksiat golongan sangat terutama golongan loro golongan kiye karo golongan kiye dijaga sing saestu lesan kene kondangan dijaga kondangan ngrasani. Ya Allah, iwaket sindik. Haji tane lanting emping seriping kayak kucing. Iya yakin jod bawa pisang betitir banget haji tane lanting. Terus unting ngirisi jenang tipis banget. Nyong mangan loro keterang keborang mangap. Ketemu batiri ngomong mani. Iya yakin ya Allah, nyong kondang bisa ketemu di sarini loro. Metune ngerasan dijaga lesane terutama mati bolongan ning soro ralan nang ora bat ora gede ora cilik ora tua ora enom dijaga pamaning bocah wadon kaya gelas nek wis tugel ora kena dilas nggih to nggih dijagani mong urip pisan wajib jaga nasab aja ngantek nasabe cidra sing jeneng nasab cidra ya kowe kudu untuk dengklang bisu maksud itu sing jeneng nasab cidra urung dadi bojone dicampur ngetapel kaya rangsel de bojo taktakan bojone ngepong urung dadi bojone campur penurun zina, buh nurun nang anake, buh nurun nang putune, mudane anak wong mati gelem tangi sebab turunan anak sing niru dadi domong mani. Oh ya memper wong gemingan ben ditine ngelontrek. Dijagani aja ngamek rusak mudi de turunan. Wala taqrabuz zina. Innahu kana fahishata wa sa'a sabila. Allah. Ya, tuh dijaga. Hasilnya wong salat, hasilnya wong salat. Siji, lakone wong salat. Lakone wong salat ana artine kabeh. Siji, ngadeg jejeg salat e wong salat ngadeg jejeg maknane tanggung jawab. Mun ana dadi wong lanang sing tanggung jawab jenenge jaler aja kelelar. Tangi ne sing gasik men rezeki ne ora kadadol. Aya wong lanang de bojo jenenge suami, ese siap unik usaha, ane akan memenuhi ini istri, suami siap usaha akan memenuhi istri. Dadi wong lanang aja manek kenang penyakit bakmi. Bakmi singkatan beboan, aras-arasen, keset, males, isinan, pol-pole dadi bakul petek, petekang, petekong. Mundake maning dadi tukang las, mundake maning dadi tukang pring-pringas. Mundak salat melatih tanggung jawab. Salat takbiratul ikhram. Nah, tangane ngangkat, lesane meni Allahu akbar.
saat ini ngangen Allah Bapa Agung. Gerakan telu dari sisi tangan, lesan, hati. Maksudnya pokoknya pun pada goyong ruk. Rukun karo baja, rukun karo mer, rukun karo tang, rukun karo baja, sisi tambah sisi dari telu, kan betul anak keh. Ini yang kalah sedudun. Gue jadi rukun karo mertua. Nyong pengajaknya masanya anak-anak mantu rapatnya akur karo mertua. Kayaknya apa nu anak? Anak! Kok mangkat bong iya? Makan! Bong iya kaya. Stop! Sing tadi mantu, medu mertua ya aja moni baik. Sing orang kerja mertua aneh. Mantuku moni terus. Enak moni, orang enak moni apa gemian anu penyungannya nyidam perenjak. Sing dadi mantu melu mertua, men dalem karo mertua men bener, nek mertuane untune wis langkan ya jalankan sing apa-apa. Pokoke dumbu, tahu, terong banyune sing akeh men kepenak mau pun jelungan. Wong mertua wis tua untune ora mangan jangan nangkan kangkung ngetok istilan. Bisane kulit minjot, bisane kecambah kasih belirik pintas. Mertuane aja tulung-tulung kangkung dilekno dadi. Kulit blejo aja bandurang. Kecambah de kok pencolok. Wis tau gojo rukun karo baja, rukun karo mer. Rukun karo tang. Emu tole rukun karo tangga go ngadangi perkara telu sing ora bisa dewek. Apa kue perkara telu ora bisa dewek? Apa? Mayu mantu mati. Mayu ranana mung gawe omah munggah medun dewek. Ana tangga kabeh ya. Mantu ranana wong mantu dewekan. Mati ranana wong mati nusuk dewek ya tembukur. Ya butuh tangga, guna nek karo tangga sing ngapik goyub ruk sholat sholat rukuk temungkul gambarna sopan san ibu bu jenengan kapan jenenge sopan santun ibu nek basa karo bapak kayak nyontoni karo anake bu jenengan wis tau basa karo bapak kayak guru lah basa basan gua padu malah angel. Jadi gue padu angel. Nuh sebut pak, monggo. Mereka sampun sumadiyo. Ajeng kakar jeniki nopo mangke pak. Ajeng kalau dereng kakan nopo mboten. Lho gue madeng apa urung? Dereng tapi pun dicipi telung irus. Monggo monggo. Anu badhe ngunjuk napa pak? Apa bae? Ini kumplit, ondan teh, kopi lan susu. Nah, nek esu udah ngopi, ngapa udah ngeteh. Kok bengi gak kari? Dubes, ngesuk pas telah sih ngomong sih Dubes. Nung sewo pap. Apa? Dinten ini kumplit. Dina gie? Namun pas-pasan. Moga lang. Karo apa sih? Namun nikulang. Jangan setunggal wit. Kesel melinjo lan ucung. Simpatun cekon langsang dinge. Jangan suka kencok, sing mateng mantan mepet roket cincin mateng gitu. Pucung cap pupu. Tuh. Ya ampun. Niki apa sopan? Sing duwe tatang. Tamat. Embong nek ora desa pancantun, embot-embot. Embong nek ora desa pancantun karo sing nang kandang, esiane regane sing nang kandang. Orang ngandel tak contoni. Anak kaki-kaki arep salat jamaah. Melakunya betekenan anak bocah kenom rambutnya pindokan katroknya bedah nunggang RK kenal potek bobokan monine banter banget nang sandingi kakinya kok digas kakinya jiprak kepengkuk pae janeng doge sapa min darahnya apa? Ndok lamun gelem netes wis tau pangurip nang di papan sing duet tata sama sopan santun ya embong nek rande sopan santun karo sing nang kandang esiane regane sing nang kandang contoh nyong duwe nini gering ibadah koran nyolongan karo nyong duwe wedus gering teko mekakan rikam nini kapan nek nyong mini wedus ono wis wong rit nang di papan sing duwe tata rama. Wong salat nutupi ngorat. Ngoratnya cidra. Wong urip nang areng alam dunya mesti duwe Allah. Nek kepengin Allah ne ora dibuka karo wong dia,
aja cok buka ala nebong dia nek pong buka ala nebong dia pada ben buka ala ne awake mula wong sholat nutupi ngorat-ngorat ya cidra aja cok buka ala nebong sholat telu dilakoni telu loro dilakoni loro patang rekangat dilakoni papat orang nana wong korupsi sholat sembahyang lapat rekangat lapat orang nana wong be loro sholat adalah melatih kejujuran. Wong anggere sholat kan bener insyaallah lakane jujur. Insyaallah lakane jujur. Nek wong sholat nang angel, penjujuran angel. Sing lanang dhewe utang ora ngomong karo sing wedon. Dilala sing lanang dunge sing ditaki sing. Sing wadon ora ngerti nek sing lanang duwe. Heeh, sing lanang bali nek dilabrak wong wadon nangis gak bisa ngomong. Ritung utang ngomong. Utang maning-maning tadi ngomong nyong sih ngajaki ya bola badi ditagih terus nyong saja kayaknya mati garing Rika mengenai gak apa-apa pendel ke orang apa maning hudel Rika mengenai kan pun gak mau jalan del itu pengurit sing pada jod nekong lanang ora jujur sing madun yang main ora jujur bapak kan bakar madang yang mana pak nyong wis nedek jangan bening tak selek ndas rumang senen ndas pitik dilongok cemplone jare nyong mikir tega tenan ndas nah wong ngawe duit lho ora dilongok cemplone ndas saya keton wong cemplon di sale banyu umbo ngidon ndak sedang satu-satu sing lanang goro sing madun mendu goro wis tobong sholat sing bener melatih gajut bong sholat madhab kiblat ke patrokan kiblat ke patrokan jadi bong urip patrokan sing kenceng aja gampang ngolak ngade gila bong ini aja gampang ngade nek bong gampang ngade ini bisa rukun bisa ora rukun karo tangga bisa ora rukun karo dulur bisa ora rukun karo biyung sebab ganti patrokan gini bang gini dijaga kaki ini ngomong weh masuk boksa dengan adik doping pitu katolan baton sing kenceng men gini bang gini iya dan uya di katolik dan gue sing kenceng aja ngolangan deh bun ya sholat pada gue eh belak patrokan bong sholat sud sujud bong sholat sud jenengan sikit lega sirai nang di nanti lenggah sirene nanti. Nang dhuwur, ngadeg sirene nanti. Tapi nek lagi sujud nang di sirae. Ngambung lem. Tangane jenang. Dengkule jenang. Sing di pansal ya. Emut bangurin Anwar mlebu mengjero lemah. Maksude wong salat jujur dimutakan wong urip ora kena sombong. Wong Anwar mlebu mengjero wala tamsi fil ardi mar'a innaka lan taqdir lardo walan tablughal jibala tuna wala tamsi lan aja mlaku sira fil ardi ing dalam bumi maroka hale angga-anggaan utawa sombong dadi wong urip ora kena sombong sebab apa wis dimutaken nek salat ngambu lemah wong calone arep mlebu menjero urip ora pindho pinten lho urip ukur ping urip pisan nang dunya tan lami ora suwe lemon sira tinimbalan soan ngarseneng pangerane urip pisan kabeh arep soan karo ngarsane Gusti besok sira gedhumung sebab anak lan bondo niro tan iso den gawa mati ngamung amaliro sajaga menung sambesuk nek wis mati kan dilandrat menung sambesuk nek wis mati dihisab sing akeh-akeh barang dilandrat dihisab sing akeh-akeh getun uli getun ngamal soleh ora akeh kaken dosa kaken dobet kakean mak siya tinggi pada ngaji moga-moga dating ilmu sing manfaat semangat beramal soleh menora getun Allahumma amin.
Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Wong jeneng wong ketun ya ketemu buri, tapi anak wong ketun ketemu ngarep wong meteng. Ana wong siap peteng, meteng maning si lanang bomeh bae. Lah yang iya dadi maning. Kepri ya? Dadi maning. Dapat dadi. Wong wis dadi ngomong. Dapat ngapa kena? Ya diterus enak. Kena wong meteng kok protes. Sing mereka kenal ketun nang akhirat telu. Sing mereka kenang akhirat ora ketun telu. Sedekah jam. Yeah. Ngelmu sing man. Bongane anak sing sol. Yeah. Yon jenan kabeh ne padha duwe anak moga-moga sing alim sing soleh soleha. Wong tua mati gelem donga kena Allahumma. Amin. Bu. Kabeh anak soleh. Tiru ayam. Tiru ayam kaya babon, pitik padon yang kesti kawini golek papan sing jero empuk petarangan dekam seberapa jam ngeten metune apa? Kaya entuk bunder blondo babone deleng sing digenakan ora pada langsung tudung-tudung ora cocok, ora cocok ora cocok, ora cocok, ora cocok yang metune bunder blondo ora cocok terus dipuasani, diangremi, ora mangan, ora ngumbe, ora turu, ngantek selikur. Ya. Seri kurdina netes barang netes pada angreme pada karsing angrem babone deleng anake pada langsung syukuran goyong goyong cocok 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 angger anake kepengin soleh ya dikuasani dirajoi didongani aja kalah karo ayam ayam lan rumangsane menungsa karo ayam awas ayam apa awas menungsa ayam. Ya masa ayam, lah ayam matane nang samping apa nang ngarep? Nang samping tapi kan meru ngarep, lah menungsa mripate nang ngarep belek ben kepenyat. Berarti ya mas mitik. Sangar anake kepengin elin saleh ya dipuasani, dirajoi, didongani. Saranane ya kepengin dadi bocah sing pinter, mon sekolah, kepengin dadi bocah sing bener, ya ngaji. Kepengin dadi bocah sing pinter tur bener, ya ngaji. Ya sekolah. Syukur pisan gelem mengaringan pondok pesantren. Pun hadirin sedaya ingat satu darmatan. Besok kang besok amit tolongi mulo kaki opat dinen kang satu. Rinolan bangi ojo leno. Hasil sholat sih bener, cici duwe rasa tanggung jawab ping pindho wong sholat nutupi rob hasilnya wong sholat gelem nutupi alane wong iya sholat ruku temungkul hasilnya wong sholat duwe rasa sopan santun wong sholat telu dilakoni telu lor dilakoni loro melatih kejut wong sholat sujud apa hasilnya melatih wong urip aja som tumak nina anteng melatih kesab dadi nek pancen wong ge sholatnya bener gue rasa tanggung guyub jud nutupi celane wong li sab ora som gue sopan santun ya hasilnya wong sholat niku hasil dia. Jadi mau adias bisa ngerso maksiat bolongan songo sekang perbuatan maksiat. Hadirin sedaya yang ngerti modal, sahabat amis, pun sonten, mboten prayogi, matur makata-kata dalam rangka peresmian musola al-mutaqin. Mungkin-mungkin ke depan jamaahipun sansoyo tambah kata sansoyo iman takwane sansoyo tambah kuat. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa ghafur minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.